Juli saiki becek. Tambah meningkat rupane. Tuku lombok diwadahi kranjang nyewa estrek gawe momot kawul ngecil arek wedok ka adik semaya bareng bedel gedek ketiban patung. Kunjungan pasti wenai tretek sak jure atya genteng iki dite pelukan konjoko nek keselamatan supaya lancar jalane kerja raya mula nek wis ana dulur peraturan kita ayo nurut barek kadang sebagian sing ana sing melancar senengane mencolot pager nyabrang ya pancen Surabaya ibu kota Jawa Timur perkara kenjaraan nek simpang mula kita ayo sing gampang diatur perlune supaya selamat tetep panjang ayo nek delok kenjaraan rino lawangi mulo nyatane gak tau lakune kenjaraan terus banyu milih mula kita ayo padha sing pancen sing penting dulur suwen ana kesadaran ayo dipatuhi anane perlune supaya selamat ya ana kecelakaan lancar aman gak
sampe ono korbayan mula kita nek ape lelungan mula saiki gak perlu perkara kendaraan tak jalan-jalan sekolah oplet padha tolek penumpang mula saiki dulur kari-nari duwike najan lunga bengi masih ada gak sampe suwe-suwe ngenteni kendaraane lunga mesti gelik dan tutuk enggane dadi sopir pancene berat momotan kliwat nyonggo keselamatane penumpang kudu tanggung jawab kadang-kadang awake sampai di rumah aku mat nek delok sopir taksi nyambut gawene awan lan nek ana wong adepe rembong mesti ditari perlu kayane nek bisa aku ingin dulur mulai numpak oplet biru cek tadi ana wong awi-awi pikir embong diendep ditari bare renet kok boten numpak kok Dik wong kula wau cuma mulai jadi deki ketok-ketok nae ayo mlaku bisa nae dhisik wis telu barang kanjil lang guyu ae ayo Bandungan nandur bangkuan nek pinggir dalan nandur terang dicampur lombok buat manwingi melayu met beruber wong cari nolong tejo tapi awake kuru numpak ketek nang kali anak aku rapi gak eleseng ayu mati kopi gawe mendol enak pasti jam 7:05 tambah tekan mudun bentau saking kepingin dikarepi joko nukokno trono tapi iki kita numpak prau enak rasane tuku lepek duwike ilang kecir sing ayu larang rekan masih oleh tuwek pokok gemuk klambi rombengan awan-awan godhong kluwe godhong nongko gawe wayangan kula monawar gak wani mulih sebab gawa minggat duwe arisan oh kon niku kidungamu sing arep tak rungokno sampai liyep-liyep aku lho. Lho barang sing terakhir kon lak menyinggung perasaan aku sih kon. Sing ndi sih? Ya iku mang lha aku. Nggo minggat warisan ah. Iya. Tapi lak pisan tok ah. Ping piro? Pisan tapi jange yo maneh kira-kira. Delokmu mete kaya kucing kobong buntut iku. Gak kon durung tau dicakar sama morat-marit yo kok. Eling sing dhisik mendhan anggonku aku sik turu ditotok-totok bareng ketok peno. Nuwun Dik tolong nggih butuh pinten aku.
Oh ngono. Carane jange nekak-nekak dhisik. Ate gak bingung ta? Ngedung sakmono gae durung petolane durung dangdute. Iki mang ngapalno sampe keplecuk-plecuk gak karo. Lah sing oleh dhuwit sapa? Ngomong amel oleh dhuwit. Sing oleh dhuwit ya Mas Tris, nang kempun. Tapi aku ro. Apa? Dirasani karo bose, dilungkas Iya. rodo 4. Lho, menan. Teko wetan ya gak sakno ado-ado rek ngono. Iya. Heeh. Lho, Sapari tapi nek Sapari ya disanggupi. Oh, iya. Pendosa telu. Damit. apa iki? Sapari. Dadi apa? Ya apa ri? Ngak. Tolong. Kone wangi ae lho. Raden Mas beranjang kabel. Ri. Raden Mas beranjang kamit. Kan ora keliru pisan kon niku. Apa? Dudu. Beranjang kapsul. Lho. Beranjang kawat ri. Raden Mas beranjang kawat. Yo. Wis suwek. Wis bedah. Ya apa? Wis sombing. Wis suwe. Wis suwek. Aku nok njero tahanan. Lawase 15 tamen. 15 tahun. Lah. 15 tape. 15 tahun ri. 15 tahun. Ya. Hukum iki. Heeh. 15 tahun dihukum nok sawah pulo. Ngablok ae. Dihukum ana sawahan. Kok niru? Endi? Kon niku dihukum ana sawah. Kadero. Sawah lunto. Dihukum nok sawah lunto. Sampai sabrene dinane iki aku ocol teko tahanan. Eling nek aku duwe abdi kinase yaiku Pak Coplok. Abdi kinase Pak Cokek. Pak Todot. Colok ri. Yo Pak Colok. Pak Colok. Kon iki apa ri? Ayo kan iki dadi colok. Kon gak berangkat nang Pak Colok ta ya kepethuk kene ae. Kepethuk kene ae dadah. Sapa coloke? Sing dibikini kon hari ini. Oh, nggih. Kados Raden Mas beranjang kawat. Kok dangu sale suwe? Kok dangu kok mboten mangsrut? Wangsul. Yo, pancene abot tanggane. Aku kena perkara ambek permen. Dihukum barek mut-mutan. Gupermen londo. Dihukum ono go permen. Iya. Dadi nane iki, opo awakmu gak lali tak peseni? Oh, pesenan sampean. Pusaka piye? Sama lak mesen celurit ta? Ya pesen celurit. Kali pecok. Wis kono leno ta? Lho, dereng mung pandine prei. Dudu iku Pak Colok. Oh, pusaka telung warna. Lah, pusaka telung warnane kok. Sing gembol geni. Cocok. Loro rompi Antakusuma. Sing nomor 3 keris. Kolo munyer. Kolo jengking. Kalau munyeng. Kolor celono. Kalau munyeng atan. Kalau munyeng. Lah niki napa? Coba Pak Colok iki gongseng kembolo geni pasang ngenok sikilku gini. Gongsenge mek situk. Nah. Kok malah kaya kucing ngono lho. Rompine kula damelaken sret, kerise kula sekletaken sret. Ya apa Pak Colok nek wis aku gawe rompi ambek gongseng iki. Gagah kaya Seno gantenge kaya Arjuna. Yo. Kono cok mesti kangelan dinane iki tak jaluk keringetmu sak tetes. Wah, mboten medal den. Benjing awan-awan saged. Kok niki ngomong opo Oh, Pak Colok? paribasan ta? Paribasan. Teng pundi? Dinane iki aku terno. Yaiku nang bojoku Marbuah. Oh, tenggrane mriku ah. Yo. Monggo ngoten. Yo melok. Monggo. Ayo maju. Padha gendenge iki. Ayo Pak Colok. Ayo Pak Colok. Endi
omahe Pak Marpuah? Lho lah niki lak Pak Marpuah. Oh, Pak Maratuwa. Aku iki dadi apa aku iki? Dadi maratuane. Peno dadi maratuane Marpuah. Lho mertuane Marpuah. Sapa? Maratuamu ri. Oh, maratuaku bapakne Marpuah. Bapakne Markeso. Marpuah. Apa padha waras keluarga kene kabeh, Pak Marot? Lho. Dadak kula tingali kados anak kula branjang kawan. Lah, pangling suarane ojo pangling rupan. Nggih padha waras, Nak. Mumpun suwe anak. Lho. Peno iki ngomong apa maratuwa? Pun suwe ya. Aku arep takon ambek Peno. Nggih. Lah bojoku ndi Marpuah? Lah sing ngurusi bojomu sapa? Loh, aduh Pak Colok kok ngomong ngene. Ngomong digo markasan Braolo. Oh iya. Digawa sapa coba? Gawa markasan Kupang Panjaan. Markasan niku lho, markasan Tegal. Markasan Tegal Taspe. Oh, Tegal Pekalongan. Mbok Banyumas mbok ndi karo. Kok kurang ajar? Apa gak kulak werta, gak kulak bicara? Nek Marpuah iku sang bojoku. Nggih. Lah peno kok ngoleh nek bojoku digawa markasan. Lah mboten jak napa, mboten kula betakaken wong ngomongi meden-medeni ngoten. Oh bener wong tua-tua berabas kakek nama kurang ajar. Lho, ayo. Kok meni? Ayo, maju. Lho. Kok dhisik? Ping teluan. Perot lambe. Ora tuwa gak nglungguhno anak. Apa sebabe bojoku sampe digawa markasan? Anak angger mumpun duka niki nak serat enten serat. Oh, ana nawa lho. Nggih. Lah niki. Coba tak wacane. Lah niki Pak Colok. Nggih, Den. Ngono Pak Colok. Nggih. Surat kepada layang. Oh, layang. Darat. Surat kagem wong tuane Marpuah. Bener. Dinane iki Raden Mas Beranjang Kawat mati jalaran ketiban areng kayu waru. Ngawur areng sepikul. Areng setongkil. Tengkul sak jengkul. Tengkul. Areng setenggul. Ya iki Marpuah digawa ambek markasan. Aduh. Napa? Gusti Pangeran. Napa ana? Saiki markasan Pak Colok. Aku njaluk tolong ambek Pak Beno. Ayo terno nang omah markasan. Monggo. Ayo. Ngoten nah. Lah, ayo markasan. Lho kok ndelok aku kon iki. Ayo awakmu di markasan. Ngomong Pak Colok kok. Arep dirangkep ngono lho. Supir rek bayarane ngrangkep bae. Markasan. Kados Kang Mas Raden Mas Beranjang Kawat. Bener Kak. Enten apa medhik kula? Aku rene ana perlune ambek awakmu, San. Enten rempelune pentulune. Kilometer. Ini Baseman. Aku melok takon kon kok soge kendel. Kula jaluk bojo sampean. Kok wani? Peno nggawa bojone wong tanpa izin ambek sing duwe bojo. Sebab kula ditangisi adik kula Subakri. Sapa? Subakri lan iki. Subakri. Ayo. Sing dadi sapa Awakmu. Kaya pegel sih lho iki lho. Subakri. Lho, pancene tak akon. Aduh, peno gak iso rabi nek gak ngrebut bojone wong. Gak kurang. Ketan gak kurang sego. Apa? Bereng ijo kok dikurepno. Gak kurang perawan, gak kurang sing rondo. Sing duwe bojo kok dikurepno. Lho. Dikarepno. Ya wis karepno. Dikarepno. Wis tak kadati tak niati. Cak. Soal iki wis pancene tak karepno pancen. Yo, Bojomu tak pek pancen. kok soge kendel bener. Iya. Wani be aku. Apamu sing tak weden? Pak Colok. Lho malih, Mas. Lah iya apa? Jaluk tolong ambek peno ya, sing hati-hati. Sing penting bojo sampean tari. Nek gelem percuma sampean belani nek mboten gelem. Lah iki Marpuah ana ndi? Sing ro Marpuah sapa? Marpuah ayo lho, kaca Marpuah. Arek iki ati gendeng ta ya apa? Mosok ora dapuk telu rek. Marpuah. Anten apa? Omonganmu. Mboten Kamas kula mboten purun dirabi kali markasan, kali Subakir. Subakri. Lah apa sebabe kok peno sampe melayu rene? Kula dijak kali markasan kula dibijuri. Kurang ajar betul. Lho. Hei, Subakri. Ana apa Den Mas? Kak jaluk.
Ya, Pak. Tak jaluk. Enak wong loro tak pilih mati. Oh, dadi kau niki wani ambek aku. Apa mungkin tak medeni? Apa sing tak gawe iki? Oh, ya iku drijimu. Keris. Oh, keris. Kau ndak minta Sroyo kancamu? Lho jelas. Sapa sing kon duk-dukno? Lho dulurku. Sapa? Lah iki Kang Markasan. Apa nang? Berawolo. Ono apa? Wis tak jaluk bojomu. Nggih, kau nek panjene nyidam pati. Ayo sampan ono iki. kesuwen. Aduh mati. Terus Lho gak lega gak ilo nek cacakmu cacakku mati. Hmm. Tinimbang cacakku mati, tinimbang cacakku mati entuk kontak paten pisan. Iki Markasan mati. Coba kremati. Timbangannya aku dicekel polisi atau tak bunuh diri deh. Aduh. Mati Markasan. Mati coba. Wis. Bujarai. Kon iki ngrusak cerita riyo. Nah terus merpuke iki dipek sapa rek kabeh mati. Rohku mangan di pasar turi, dodol iku bakaran jagung. Ngene lek dirungokno kanca-kanca ludrung dindi, iki makno ngenyek. Suaraku pas nek meduran. Oh, bukan kok kagoke bus ngono. Iki ya guyoni ya. Jadi belajar ya. Dapuk nak biasa cara medura. Belajar lak ngomong dhisik ngoro teko amit-amit gak karepe. Lak ndelok. Ganjang kawet iki sing ajak cara medura. Ya barek kanca-kanca apa? Ukurane rek. Apa? Wong nyambut gawe ku gak seni lho. Iya. Tukang kayu. Iki apa? Aku yang ngono rek. Wong biasa nang omah kuwi gawe gedhe guling kon dadekno ngene. Lah iki njaluk sepuro karo kanca-kanca sing mirengno iki mang lho. Ganjang kawet sing gak genah mang. Kok terima ngene iki jare rusak. Lho tuh njaluk sepuro penonton tumen ya. Loh, lah gak tumen. Lho, lah kok sampun dados. Totolan toro ngene yo. Menawi lepat lho yo apa gano eleke. Soale ludruk masa kini. Siji karo zaman biyen. Iya. Salah bener jare bener dhewe ae. Nek saiki masih bener tetep njaluk sepuro. Ngene lho, jare ya masih jare awake dhewe ku bener tapi lek wong ndelokku salah ya tetep. Awak sih sadurunge ana salah njaluk sepuro iku ana benere pancene. Ngono. Ya, ngono lah. Jare awake dhewe iku guyonan. Menghibur ya kanggo kepentingan wong iki. Ya apa iki? Ya tenimbang iku ayo belajar ngedung po lho. Kon iku senimu ku ya apa sih? Terus ngono ta. Merunggu atik ngitung. Ya apa? Mesti niat belajar. Oh, ya apa? Ngitung apa iki? Ya apa? Ngitung apa? Ya kembang jagung diputik awake dhewe. Kon aja sampe kebrojot kon. Kon iki Ya lah. sing dhisik kebrojot pindho kon. Kembang jagung diputik awake dhewe. Lho, kupluk ireng arek kapasan. Ya, lho. bubur. Iku nongko. Karene kimen. Aku lak meteng genggeng ya. Ojo diterusno ri tenan iki. Oh, terus iki belajar ya. Terus belajar ngitung ngono ta. Lah panjak wis siap-siap tak kirane. Lho ya Panjake tetep siap ae. Siap. Pokoke tanggale gak bareng sik siap ae. Ayo mang ono panjak 12 kok kali 10. Iku nanti. Tapi Ome Tolo mben iki Tegal Desa. Loh, iya, tak tekakno kabar arek. Cuma kira-kira tekone jam piro wis tak kandhani. Teko jam 09.00 rek, jam 08.30 kok lawang tak tutup. Kamale kaya antri. Loh, wis gak kelangan apa-apa. Kono nang jero terus tak obong omah. Maksudku ki ngene lho lho. Iso teko gak iso teko, aku iki tak belajar soalnya nggonmu lak tayupan. Lho cuma ngene lho sing penting dudu tayupane, tumpengi. Tumpenge. Tumpenge gak agem-agem merunggi lek kampungku gawe ri. Temenan wong kono iku nek niat Tegal Desa. Cangdangan 10 pintal dadi sak tempe. Iku tempe mesti tempe salun-alun. Ya apa 10 pintal? Dadi sak tempe. Dadi sak tempe Iya. dadi bubur berarti. Cuma tak tari arek, rono rek kabeh, tak tari sapa sing duwe sirikan mumpung durung ya. Sebab lek sirikan dipangan nak mbledos anang awak ya. Iya ah. Kayak sapa sing garep iwak bajing ya. Iwak ula bareng iku gak iso nyediani. Cuma lek bebek-bebek cilik dipecel ngono ae ya. Tapi ayo nak sirikane lho. Apa? Iwak gandeng kenek, daging kenek, wedhus sapi kenek. Nah, Kon
arek iki sirikan nyanggur. Apa? Gak oleh mangan tengu arek. Lho, lah sami lu drek penjalukan sing duwe gawe njaluk kok bajing lho. Maling nyoyo bakron lah. Kok nembak. Ngawur rek ngono. Wong iku kanggo ngurmati kanca kok. Oh, ngono. Gonge sewani piro kampungku lek kademan. Lho, gong tulung perangkat itu ditekakno kabeh ganok sing pernah blas. Ngomong Wah, pelok kabeh. Kon tau dadi panitia. Lho, lah aku ping piro panitia wis. Oh, sampai ke Pelayu bareng aku. Tapi tegal desa nek kampunge Kartolo geden-gedenan. Nek wis waktu rek slametan kabeh padha ani-ani sitok kan apa. Ya wis rek. Wis apa sak karepmu ae wong atase wong latihan ae. Iya. Guyon rek iki yo gak temenan iki mang wong. Kanca lek gak tau guyon lek gak enak ta. Gak enak lho. Entah lek nganggur ya bojomu jak nanggonku ayo guyon setengah hari ya. Ngono. Mau nganggur kapan-kapan. Kalau meneh-meneh nek duwe organisasi aku duwe jeneng apik rek. Apa? Iki yang mudah ditangkap oleh masyarakat. Pendapat ta? Iya. Mulane itu panduk sing ombo. Ya. Sing ombo tapi mal 9 meter. Teko kain apa teko? Teko kain ae, jenenge apik iki. Apa kloso dicat. Apa jenenge iki? Apa? Jenenge lah. Iya. Iki setuju tangane setuju tak gekno lho. Iya. Apa iki? Sandiwarah ludruk gelegek samirin. Kono iki medendeng ae. Wong iki wong papat ae bingung ngurusi ya ta kadang gawe. Wong akeh-akeh. Oh, ngawur ae. Wis samparek ya. Masalah kok dirunding. Sebab sembarang iku lak sing penting bersatu. Bersatu. Awak dhewe tanpa bersatu. Oh, buyar. Sing penting iku nggalang persatuan dan kesatuan. Cocok banget. Sebab persatuan adalah kunci kemenangan. Nah, dana wong titik tapi nek rukun. Lho gak kurang sing disandang sing ditanggung. Wah, itu sampai sapi. Iya. Sapi nek titik ya. Bukan juga. Lek akeh. Yo rukun yo bersatu yo kuat. Masih rendeng barang nek gelem bersatu nglumpuk. Kabeh padha kali. Ojo diliwatno kono ta. Buktine wong di pasar. Iya. Nyawiji tujuane nang pasar. Ra akeh di pasar. Rukun. Rukun anyane padha golek pangan. Ono sing nyambut. Sing kenceng. Tapi lek keluargane Munawar gak tau nyireni kanca. Lho temenan. Ojo sampe. Soale keluargane dhewe ciri. Ojo gawe. Lek nyireni gak tau. Wis ana paribasane ojo gawe tapi tunane liya. Iya. Itu. Ayo gawe tunane liya. Kon iku maksud ya. Ambek dinteni nek nisare wite kayu raja. Ngawur ae. Bisa lek ya? Iya. Aku mulai dhewe rek. Oh. Perlu awak dhewe kepethuk guyon mari guyon. Mulai dhewe. Lah ono omongan sing kurang sopan dirungokno ya njaluk sepuro man. Nek balik. Ayo, wis kok. Ayo ya. budal gak mule-mule. Jarine kon dodol kewan, luas kewan tak binatang tak dol kabeh. Mangkel aku oleh kepingin omah apik iku sampe wedhus, bebek, kebo tak doli. Kon diae ngomel atane becet tuban kok iki. Lah iya sih, dhuwit digawa gak mule-mule. Saiki golek bahane omah. Saiki takon dhuwit, dene kok takon kunci. Ya iya. Mosok ngurusi kunci tok ta? Oh niku. Lah terus sapi sing ndek Kang Samin iki wis kendal. Wis tak dol kabeh.
wedhus, bebek, kebo, sapi. Karepku ya tak pitung nek wis dhuwit nglumpuk nang tak entekne kene wis. Ngono iku bener ta ngono iku. Rumah tangga bener ta ngono iku. Sak ngono aku nganut kekarepmu. Nganut apa iku? Kekarepmu sing maksude tujuanmu ya apa sih? Diterusno. Ngene lho, Ya. wong omahe tangga-tangga kuwi sapi kabeh mosok sih awak dhewe rumah tangga pirang-pirang taun omah sik pancet sombong ae. Lho temenan, ayo jaga bensin, Dik. Mencelek omongane iki. Apa? Kaya arek nom-nom iki. Gengsi. Ah, yo jaga gengsi, jaga gengsi. Ya. Wis omah iki ayo, wis Ya temenan. Pak omah iki Lho, enake diboto wis. Boto genahe apa sih? Dibangun. Lah iya, lak ngono ta. Lah dhuwite iku ndi lak ngono? Lah urusan duit gampang. Lah bahan-bahane nang ditekakno lho. Karepku iki tak permodern. Cek gak madani omahe tangga sebelah ya. Lah iya omah wis mengkreng ngene. Genteng karang pilang wis. Akeh sing gawe wis. Diganti apa gentenge? Iki kelaras dan digawe. Oh niku tangga ta. Lho, dadi pandangan iki rek. Ya apa? Iya tapi perhatian enggak genah. Temenan perhatiane wong liwat kene mesti leren ndelok iku ame sapa Munawar lho. Ya apa? Kon tumen jaman saiki genteng-genteng kelaras. Ya apa? Ya iku jenenge gendeng iku. Ya genteng sing apik, ya umume genteng ku ya apa sing kuat ngono lho. Nuruti kekarepmu wis sak karepmu. Tak umbar kon bangun omah iki wis. Tak gedhek iki. Ganti apa iki? Sing enak ya plastik. Ngono iku gak wong lanang sing gawe tampak ta. Lah nek gedhek ya dipangan rayap rek. Ya apa? Sing enak ya. Gentenge kelaras, gedheke plastik. Dibeton neser. Ero apa? Ya apa betone sih ya apa Lho, sih? tuku watu sejina. Terus? Ya. Aku tak ngamek bletokan rong cikar. Ditumpuk ngono. Watu ditumpuk terus dipluk-pluk Ya bletokan. wis cukup nang ngebleki sampean ya. Ayo aku bangun omah tak kete ngerong aku iki rek. Gak tayo kok. Ya sumume lho ya apa? Ya boto nang gentenge sing apik. Terus cendelone gedhek endi sing enak? Sing enak dedek ndukur. Nek ndukur iki Lho lho. enak kok nambah aku ngekes. Ayo terjun tekan ndukur. Diatur kamare piro? Sing enak ya iki lak ombone pira 8 15 ah. Iya, lah kamare ku piro? Sing cocok kamare tak karang selikur ya. Iku mata sepur sih. Kok iso ngadas sepuran iki lho gawe apa? Sapa ndek kene? Lho enak. Iya, nang usum-usum keluargane dikumpulno lho kene. Antri lho kene. Kon ku omah durung dadi wis kon undha mono. Ngene iki krasa lho bolon nek desa. Temenan iya. Lah ya apa sih wong omah atas wong loro ae lho, gawe kamar selikur iki lho. Ya biasa telu rek. Lah iya ngono sing bener ta. Bapawane iki dek endi? Sing enak iki ya didekek kulone Benowo. Ayo nyene, wong pawon dek kulone Benowo iku lho. Wong omahe lho kene kok iso. Jange gak tak jawab iku wong krungu. Lho gak ngono sih model, di letter L biasa kan ngono ta. Lah aku lak ngomong wis nari karepmu wis. Tak turuti wis. Model Tandingan wong lanang yo gak enak sih. tapi tinimbang model letter L. Letter apa? Sing kaya wae Mas Hadi iki lho. Iya, letter apa? Letter O. Enak tadi. Enak. Oh ora bunder sih. Enak kon olah-olah mlebu sumur. Iya. Ana dalan-dalan aja mumet ae kon. Gregetan gak bangun mari. Ya, Pak. Gak bangun. Ah, kon niku aku iki wis kadung biru iki tangga isin rek. Ya, Pak. Duwike gorene. Hah? Duwike gorene. Tak kualik ta. Wong duwike dhek sing ngesak ngalor ngidul. Selani karek piro iku? Wingi aku wedi wis tak tekakno. Endi? Lah iki rong kobokan. Iku gawe apa iku? Ya, Pak. Gawe apa rong kobokan iku? Mosok digembangun Mas. Gawe apa? Dari kon kate goreng kacang. Sing bener ngono lho. Tak pira raut tak piro? Tuk ndi punya? Foto niki. Ya, Pak. Foto. Gampang nek boto. Iki lho aku tuku besi. Pirang trek. Tuku besi iki lho kanggo otot-ototan. Apa? Kanggo iku lho, otoneser. Kok iso mesine dijisikno kedan gepuk sampean ta? Lah karepmu sih dijisik nanti apane? Ya boto wedi dijisikno. Ada wong boto cok gopo-gopo rek. Kok gak kurang wae tangga iku alake sing tugel-tugel tak jukokane kok. Ales. Lan niku. Ya nek wis kok gorene tak ngasap sampean ya.
Iya lambeku cek tambah tipis ngono. Nang kene botok ana. Wis ana omah nek ngono. Aku tak golek boto. Piro tambahane duwike? Wis gak takon kunci akon niku. Ki mang oleh dodol manuk. Nah, manuk karo sito tak dol pisan. Lho temenan rek manuk kok dodol. Lho, wong iki janget ngetoni perlombaan dari waktu kan dol. Kan niku. Lah jane duwe iki lewat wis entek wis dodol apa maneh. Lah bapak dolen manuke bapak lho. Lho. Wah, enak dase gede suarane kong lho. Wis, ana omah ya? Iya. Ana botol ya? Heeh. Iso guyu lek kepethuk arek-arek tok ae. Lek wis ijen-ijenan ini sumpek maneh. Iki ya apa iki nyambedaya apa iki? Paman iki patik yo duwe galangan barang cuma barek aku gak sepiro percaya ngono. Jare ya salah kawitane. Sing dhisik bengi dikon jaga aku tak usungi nang omahe tangga, tak jalik dhuwit. Esuk ditakokno, dhuwit tak warah entek. Ngono wis muring-muring pas aku yo tak tata men tangga perkara dhuwit engko tak sile dhisik ngono jare aku iki mlubut sing apa. Panjenengan jane gak mlubut cuma ya welut ndase. Karepku tak tata iki karepku ditata tok ngono tak dikeki dhuwit ya tak trima mbak aku. Lho lho. Lho, wis iki mulai begejekan maneh iki lek pedhe. Sing liyane peneh gak ana ta? Kok balik balik. Ayo. Mang pedhuk peneh saya pedhuk maneh. Wong sak tepak isine mek wong kono. Apa? Kok metenteng apa? Metenteng nuruti karepane jumu lho. Sepurane gak nyekel dhuwit saiki lek ben kau iso ngutangi peno, saiki gak iso. Kon baleni maneh. Aku rene gak butuh dhuwit. Ngomong potong-potong dipotong gak gelem. Tak basen. Apa? Dibangun jumu tuku boto. Golek boto. Wong lanang kono wedok kok gelem ngene. Lho, iya lho nek dikon tuku bumbu terasi. Wong iki wong lanang tuku boto ya pantes e. Ini bangun ta? Lah iya kok omahku jangan tak bangun. Duit piro bangun saiki lek gak 300 400 ya sengko. Lho, aja kon ngurusi apa masalah biaya rumah tanggaku iki. Dirilusi jalmutan kena piye. Nah, sepiro dukuring gunung isi dukur suket. Ya sik dukuran wong arit. Kon iso dukur wong arit? Lho lah wong arit lak ndure suket ta. Lho sukete dicaki. Eling peking wasiat ta kowe. Terus pokoknya boto aja ya. Timbang peno nang Mojosari ya. Iya. Engko lak gak kenal. Heeh. Tak tanggung dhewe menawa gak ro pamanku. Paman kok? Lho paman nak di galangan ah. Lho pamanmu amin. Lho to hari. Iya. Oh mung galangane. Oh mbok. Masa lho? Oh isine boto isi loro. Cuma contone loro tapi mburi. Orang linggan. Iya. Ya loro contone ngarep mburi ku lho akeh sing remet-remet tok ana rong truk ae. Iku dibuak sing remet. Dibuak ta. Gawe semen boto. Semen boto. Wis saiki ya apa? Butuhku ya gak akeh ya gak titik. Piro? 4.000? 6. 6 ah? Heeh. Saiki regane 12 gak salah. 12. Iya. Wis tanpa tak nyang wis. Heeh. Iki lho pestote. Piro iki? 18,5. 18,5. Iya. Aku ana tengane 20 pisan lho. Iya. Boleh ya. Heeh. Kapan nang Bro? Lho, engko rono. Ngono. Sore-sore jam 4 rono. Engko aku nduk kono. Iya. Apa perlu tak gawakno kendaraan iki? Wis nggo apa sing nggo kendaraane? Ya perahu tuh lho. Tahu tuh. Iya. Tahu tuh situk tok. Iya. Kok kamu trek wong boto niku boto situk iku 5 meter re. Dawane 5 meter kandele 15. Engko tadi sik iku boto tah embong diketok iku. Oh, boto sing cilik ah. Iya. Oh, kes aku boto sing saiki gawe aku dhewe iki. Ngono. Heeh. Butuh bis ana. Butuh bis ana kok nyetopo jurusan Malang ya akeh. Waduh Kertolo rek. Bis sing tak maksudno iki dijagani bangun sumur aku iki. Oh, sumur. Iya lah pokoknya nyeget pandaan Malang bareng. Gawe sumur ta? Iya. Oh, bae banyu.
Banyu lha apa seumur kok angel-angel? Lho angel-angel. Ya selek rendeng iku gawe kolam. Iya. Yo. Sak rendeng iku ditadahi kabel, iki digolek kan banyu. Kan banyu. Ya iku ae diombe. Didusi ya diombe barang. Anakku sing loro kan tak ngomong. Iya. Kok serbuk-serbuk lemu-lemu. Iya. Lho sing merujuk dadak dadi ceblok. Kon niku urusan sumur enggak urusan peno ta? iya. Sumur kumpan mari. Mulai kan pentili aku duwe. Kon iki wajah. Guyon, wis begejekan maneh lek kepethuk iki. Kongon temen iku angel. Wong aku lho lha duduk deluang lho ya. wis aku iki angel kongon temen wong tau dadi Bambang Sutajaya kudu banyu lah. Wis kaya gak kuat temen-temen niku. Tapi ojo muni amblas. Oleh ku guyu kaya wong kentekan bondo iku men. Wis kene duwe. Kok nang paman ya? Ya jam 4 lho. Aja nang Jamino lho. Kok kliru. Lho aku ndoleki Sumini dhisik. Sumini lak racun dunia. Ngawur ae. Lapo nang Manjamino ya pamanmu. Tohari. Heeh. Omahe lak pancet sih. Nggo sepedae rono ya? Prauto kok. Lho gak ngono kok lek prautune kari sepedae nang arep. Ya apa? Lek prautune kari telat kok sepedano dhisik ae gitu kok. Ngono. Perlune mbek menawa ana kekurangan dhuwit kok tak sekolahno. Ya aku mulih ngosek ya. Ya wis. Ya Cak. Sing enak name paman iki. Iya. Jae. Yo teko golek hubungan anu. Iki botone ana pira kira? Ya jeleng-jeleng nggo mburi sak meneh kae ngono lho, linggan cek pirang-pirang tumpuk ngono lho. Ana 50.000. Ya kliwat kon iki ya apa sih mosok gak ndelok botone pamanmu dhewe Iki wedi kali ta wedi segara iki? lho. Iki juglangan iku apa lho? Wedi tekan juglangan iku lho, kali cilik. Oh, dadi wedi dudukan. Iya. Oh iya, kon iki ya apa sih? Dapan iku warna-warna. Ana wedi kali, wedi dudukan, wedi segara. Macam-macam saknane wedi tak golek kabeh. Lah lek nang segara iku golek wedi ya apa? Lho, carane lho. Mosok kan gak iso golek wedi segara iku. Ulak teko kapal keruk iki. Iya. Watune ana watu. Wakeh, cek kuwatir. Atas kabeh ya. Ana sing rada gembur sithik. Lho, kan ana watu putih apa watu ireng? Watu kabeh watu ireng ya ana, watu putih ya ana. Sing kok dolek iku ana umpet senene ta? Watu ireng. Watu ireng. Semen boto ana. Ono akeh. Semen terus kuwi tancine ana. Ya akeh wong tadi tak jagani wisan. Duit luwih diselehno gak ana kan. Sik ta lho. Kon iki ana wong golek ta? Golek apa pesen apa nang kamu? Ngene ya. Iki oh ya lali bekas Pak Wongso. Sampeyan diatur kenduren. Temen ta? Oh iya cek tas aduk ngene. Malah beneran nang nang luwe ta no. Waduh iki. Lah kan nang dino gak gelem mulai blas. Ono kenduren akeh ya. Kene luwe kan lho. Bekas anu pamanmu ya omong ngono, aku gak sarono. Diaturi kenduren Pak Wongso. Wis saiki ya? Iya. Aku budal ya. Ya tak tunggu kene ya. Ya tak budal sik ya. Anu kuncine duweke anu oh sing rapet ae ya. Wis tak kunci pancen iki tak duwike. Iya bener saiki kunjunge wong peteng. Sing peteng ki sapa sing peteng? Aku dhewe. Oh, niku. Budal. Budal ya? Iya. Paman iki hari-hari menawar iki apa ini tanggane. Tak akali. Atretno Dek dhisik. Awas nubruk lanjaran lho ya. Ora apa wedhus gibas kok diatretno iki. Nggo prautu kompoi aku. Kono aja enak-enak lho. Aja enak. Kon duwe salah apa marek paman? Lho temenan, aku malah lali kate ngomongi kon mang. Lho, Ruwe iki mang paman muring-muring, waduh golek kon. lho sak rohku aku saeling ku ya gak tau duwe kesalahan. Gak mau kon tau nggodho bebek ta apa? Lho, nek nggodho gak tau nek tau nyopo pancen iya. Lho, lah iku salah pamong bebojone golek wong cinta ya. Nyopo diarani nggodho. Lho, temenan. tak suruh potong pundi yuk? Nang pasar. Ambek guyang-guyung. Lho, gak guyu mosok kate merengut. Lho, ya iku kon salah. Sangatno beruang ta aku iki. Wong lek nyopo wong sing temen iku gak usah guyang-guyung, guyang-guyung kudu gak genah. Paman iki ro, ya mbok waktu sampe nyopo mbok ndengkek mbok ya apa?
saiki golek peno. Lho mosok temburane gede pamanmu. Ngomong mbak aku. Kandhanono kancamu Munawar. Lek panen kepethuk tak asap boto mbak aku ngono. Lah iki tinimbang aku. Iya, tinimbang aku diasap boto karo pamanmu. Mumpung durung lho. Aku tak mulai lho. Lho temonono ae. Temonono ae. Mas, omongmu kok niku. Lah iki diasap temenan apane gak malah tipis ngono. Kon iki apa temonono ae? Ah, mau. Lho, sapa pamane? Heh? Iku paman. Lho, ya, lho, wis aku pamitan lho. Apane kon? Ayo kalau pinter mbek aku lek perkara wulut-wulutan. Lho, Man. Kenduran ta bancaan iki? Kok niki mang undang temenan ta? Bojone aku lho. Prasaku. Ya apa sih? Prasaku. Wong aku bareng nang omahe lanang tutupan ana. Tutupan. Oh, Oh, wingenane. Kamu lah. Wingenane. Wis. Aku eling iki mang. Balik kon iki ngapusi ae. Mang ono dayo. Sopo? Munawar. Ya nek gawe ta. Tapi golek boto ati bangun omahe. Lah nek karo ngenteni mana ngono. Aku ngenteni peno jare selek susu. Kok iso kesusu? Nah, tak kamu war ngentenono mawan. Mawan ya apa sih kan ini? Lah peno maman. Lah ya apa gak mawan. Ngentenono paman. Gak aku ngene lek pamanmu pancen ono perlu kok nang omah. Sik tas ae. Dalah apa rek? Boto mbok ukurane sing ndi apa cilik apa gedhe wong boto kene nek kon ngenteni aku lho. Lah ana loro sing boto kene iki. Iya. Sing cilik karo gedhe, regane dhewe-dhewe. Lah saiki lek pancene peno butuh dhuwit, wong peno iku nyambut galak butuh kaya. Foto cek pirang-pirang linggan cek durung ana payu ada. Wis ana contoh sing cilik digedhe. Sing cilik digedhe wis tututono. Iya. Celuk lek anu ya gak pati krungu sing banter sik tas. Iya. Ya tututan. Ayo bongko tangga kene ya. Gak iso matek tuwek aku iki rasane. Lah apa bendino nitae pikir aku. Saka rumangsaku aku gak duwe kesalahan. Kok terus bab pamane Kartolo iki lho ya apa kok duweni cemburu karo aku ya apa rek. Sopo? Lho. Wah, wajah. Yo, pokoknya. Oh, ngene Pak. Wajah Pak, sepunten mawon. Nuli sing iki apa sing iki? Wajah sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten. Ya ora boto kan. Wajah dah. Kita sing iki apa sing iki? Sing kiwa sing tengen lagi. Sing gedhe nggih mboten sing cilik nggih mboten kok. Wong dhewe kok ya. Sampeyan pun nuruti abang-abangane tiyang Pak. Lah iki kok gede. Wah, kok gak mlayu blae iki. Kok tanya ae iki. Ngidul kan dikonco. Wah, sapa main. Aduh, Safari. Rungku cek kandel apa cek tipis ri? Lah pokok wis ri aku tulung ngono. Temenan Riri. Ngal tolong apa? Wah, kon tak omongi. Saka rumangsaku aku iki dadi tanggane Kartolo gak tahu aku duwe kesalahan karo pamane Kartolo. Kene iki banter jadu doyak polisi ngono. Ora apa. Rungokno ta omong aku iki. Pamane Kartolo itu cemburu ambek aku dendeng-endeng. Lho, cemburu ana persoalane. Lho lah karena persoalane apa aku dober-uber iki. Lah iya nek wong gak ana persoalane cemburu iku mustahil. Mustajab. Kok mustajab bareng. Lah dulure mustari bareng iki. Nek kon ganggu keluargane. Lah apa? Nek aku yo gak tau nggodho nek nyopo sing wedok pancen iya tepak nang pasar. Yuk temu ndi yuk. Lho Dek war teng peken. Lho, dari Kartolo itu mang temburuan. Dingki antarane iki. Lah iku apa? Karo Jawane wae gak nulungi golek-golek jadi tolong. Pirane tolong familiku ri. Dengan kerombong dari golek. Nuk lamongan dari Pak Alik. Rasane kon seneng nek ana kancamu mati ngono. Tadak dulur ae. Wah, niku wis ya apa tulung ngono ri. Kene ring aku kene. Kon tak omong ring kok. Lho, Pak, mboten Pak. Kula Pak, nuwun sepunten kali sampean
Waduh, do sing gedhe. Ya apa mele sing dikon. Sing kiwa pasti tengen. Sing kiwa nggih mboten, sing tengen nggih mboten. Lho, kandhane nang ya soalé nuruti obong-obongane wong iki. Lho, niku percaya obong-obongane tiyang. Sapari iki obong-obongane wak dhewe nah. Ya apa sih? Wong obong-obongane dhewe lho, War. Waduh, boten iki obong-obongane wak dhewe. Antep sing pundi sing kiwa kaya. Ya sing iki nomor 1, sing kiwa nomor 2. Antep sing nomor 1. Iya. Kalau wong sing nomor 1 ya. Ya apa? Antep atos iki. Rasane disenggono tok ayabuh pipiku iki. Lah kon niku aja guyon ta. Niat pesen iki nang pesen digawakno ngene ya. Omonganmu. Nek aku mungkin tadi sik kula melok takon Wak. Iya, iya. Napa niki sik? Iki yang kan ya. Takon. Meneng aja ngelok ngomong. Niki kawitane yen napa? Iki mah jarine ana Dayo, dari Kartolo, ana Dayo, Munawar, Kabar kawusana. kapan dekat. Oh, Kabar kawusana niku terusane. Terus ngono ta. Nggih. Emang ngono ya. Bareng wis aku teko, apa sih iki? Kartolo iki ngomong ana tamu, Kartolo iki golek botol. Ngomong sampe nek awet. Kartolo pesen enten tamu Kartolo niki. Terus sing Kartolo niku sing pundi? Gak panjane waktu hari iki ngomongnya gak patek-patek mergo gusine melentung. Kartolo ponan sampean dah. Ngene aja. Ngomong kali sampean enten tamu. Ana tamu Munawar. Lah tujuane Munawar. Dari tuku botol. Ngono lho iki, Mang. Tuku botol. Iya. Terus sampean gawaken contoh. Tak gawan contoh ya iki. Lah kon kok iso wedi mlayu nang perkara nggawa contoh lho. Lho wong aku jare denteng-denteng terus sampe ngasap botol kula. Sopo sing ngasap awakmu? Mboten sentimen kali kula. Iga. Kurang asar. Sing ngomong jange ngasap kon niku sapa? Dari Kartolo. Kartolo. Kok ya aku ring. Kok iki apa sih lho? Oh, apa Mas? Maman nguber-nguber. Lah ya. Pernah enggak golek botol sak Gak kon durung tau tak balekno nang jaman pelanggengan yo apa. Pernah enggak golek botol sih? Aku dolek botol. Golek botol, Man. Wong arep tau buru-buru ngayu. Lah apa mlayu kan? Jare kate diasap iku. Sopo sing ngomong? Lah kon nang Lah ya aku sing ngomong. Yo, kalau ngomong ngasap botol iki sapa sing bener, delok kon niku pamane Kartolo ndelok kon kaya ban kanisi ra. Kange ditipisno terus kok ditembel. Oh niku nek ngomong Gak, ngene lah nyentak rekod daya munawari tak ulet-ulet garep. Lah dhuwit kadung mlebu. 20, Pak. Kadung entek. Iya ngono lho. Ya sementara botol diusungi rono, nek wis dadi ya. Wis dadi omah iku didol ngono dadi dhuwit sik balik. Mari didol kok dhuwit nang aku. Iya balik ya, Har ya. Iya aku ambek bojoku nggolong kloso. Minggat. Kok digenano kancane gak? Kok genah apa wong ngajak loro jane. Balekno lho. Balekno. Rompol sih. 20. Iki ana duwe 50. Sik susuk 30 sik. Ini 30. Sono dhisik 30. Lah, sing sabar sesuk no dhisik. Dadi 20 ambek 30 jangkep 50. Engko dhisik. Iki susuk 3. Lah sing 20 lho. Lho, kene lek ngutang aku nang 20 sih. 20. Iki dhuwitku 50, sesukno 30 sih. Lah nek tak jangkepi 30. Ya jangkep 50. Ya, Krene nak ngene lho. 50 ndi wong wis entek. Iya. Lho kon iki Jangkep 50 iku utange, lagi saiki nyilih 30 maneh lho, Lah Pak. nek kon milih aku 30 aku tak dodol kombongi petik. Wong eling-eling kon kanca mbek aku. Heeh. Aku nulung lek gak eleke ta. Iya. Iya. Ngomong pras seduluran niku enak. Tapi lek nulung iki ya tetep elek kon ndi. Duit pira? Duit pira? Bojo pira? 20. 20. Gak kurang ah. Gak wis Wis ta, kon nek bojo ngomong kok kurang ah. 20 wis. Heh? 20. Wis. Wis. Duwe pamanmu ta. Iya, pamanmu aku. Kon iki malah muruki wong gak iso malah kon muruki pinter yo aku iki. Halo, kon iso nyaur ta gak? Iso wis. Pokoke boten njupuk ae wis. Ngono ah. Ndi sing kok butuhno? Cuma aja kakek situ ae dhisik. Ya. Engko rendeng maneh tak sauri maneh situ. Ya. Heeh. Loro papat nek papat tak kene gak ganjel ya omah. Engko 10 tahun jangkep pisan dadi omahe ya. Aku ambek bojoku wis ludes kan. Ya. Loh, kon iki mung ya apa, Cak? Ya ngene menarik, Man. Fotone cek diseliki dhisik Munawar. Ngono ta. Bulan ngarep lak terop akeh. Iya, iya. Tapi wayah terop Munawar gak tak jak. Ngono lho. Ya. Terus dipiye? Cek gak nyaur. Gak nyaur. Ya. Tak tambah kon ulet-ulet kon iki. Ngene lho lho. Ini awakmu dhewe malah. Ngeten lho Pak Min. Iya, iya. Urusan duit kula ndek Kartolo, sementara niki mboten dibalekaken mboten napa-napa. Kula suwun kesadaran sampean kalih kula. Iya, iya. Foto mawon sampean kirim mriko teng omah kula. Ngono ta. Duit Dene enten kekurangane. Pun tak gampang. Ya wis, pokoke awakmu. Duit niku lak gampang tak Gampang golekane. Tapi nek kadung pedote seduluran niku iku Oh, sambungan. repot Kan kene. dijarai. Iya. Aja maneh pedote seduluran gak iku sambungane. Iya temenan. Wong aku ingin nane nek pasar malam kepedotan kolore celana. Sambungane angel.
iso gawe tepung tapi nek kono ono iringane toko kon. Topare iku dulur karo dhuwit nek kanggo aku iku abot dhuwit. Lah. Aku muni lah. Ayo, ngene lho rek. Apa dulur? Kabeh ku wong sing penting kok ngomong. Iya. Kadhe omong iki nek bener ya dibenerno. Bener. Sing salah ya disalahno. Sing penting teko nang paman lungguh ana ya. Nggih, kan iki ya apa sih? Maksud kursine ku lho lungguh terus biasa. Rundingan. Perkara 20.000 engko tak golekno. Bener butuh wedi apa-apa nang paman iki garangan gede. Gede wis. Wong iki wani torok masih ngene. Aja pate. Kok sembarang mlaku masih torok apa-apa. Wedi kan dalem kan Mboten nek wedi pun niki lho balungan. oh balungan. Akeh nduk Ama. Balungane wong kuno iku sing ndi. Museum. Kok takon ke balungane wong kuno. Gampang. Perkara kowe dirunding lah saiki nang paman ya nduk kono ana slametan ya. Mbancaki sulik. Oh, sulit. Sulik, bancaki sulik. Sing ngruju. Iya, asu cilik lho. Kita lena saiki. Oh, gede. Ale wisan jenenge Minca. Ayo, ngombe-ngombe kono. Ayo,